Kula nyuwun pirsa menapa kula dolan bal-balan wonten ing lapangan. Kepriye tugas sekolahmu? Wis rampung durung? Kula sampun rampung, Pak. Sedaya tugas sampun kula garap. Nek wis rampung ya monggo. Nanging aja lali ngalingi wektu. Sore-sore kudu wis bali. Nggih, Pak. Kula mangertos menapa wonten dawuh sanes saking Pak panjenengan. Ngene wae, aja lali nganggo sepatu bal supaya ora cilaka lan aja gawe rame ya nek dolanan. Nggih, Pak. Matur nuwun sanget dumateng panjenengan. Nggih, ya hati-hati. Bapak ngarep-ngarep yen dolananmu kudu tetep saling menghormati kanca-kancamu. Nggih, Bapak. Kula badhe mangkat rumiyin. Ya wis, ngono wae, lunga sing ati-ati. Muga-muga dolananmu nyenengake. Matur nuwun, Bapak. Kula pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.